ongoing thing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken asma kula Muhammad Alvin Ridha saka kelas 11 IPA Gangsal. Kula badhe nyampeaken stand up komedi basa Jawa karo tema literasi lika-liku muda mudi. Halo dulur, ya apa kabare? Penak jamanku to? Ya mesti ae, jamanku dhisik kabeh serba gratis. Mangan gratis, sekolah gratis, omah gratis, rabi gratis. Bapakku sing bayari. Utang ora usah bayar. Kuyon dulur, kuyon. Masih ya utang yang bayar lah. Kecuali lek ra ditagih. Sajane zaman biyen karo zaman saiki ya padha wae. Penak ra penak iku mergo awake dhewe. Ndi ono wong mung lumah-lumah kok njaluk rezeki akeh. Sakjane wong urip bahagia iku sederhana kok. Ojo rumangsa susah. Masih yo isine dompet mung ora ono barange. Nek disyukuri yo arek ati seneng. Sing penting rukun karo anak bojone. Guyub karo tangga teparo lan guyub marang kanca-kancane. Bener apa bener? Bener apa bener? Bener apa bener? Apa sing masalah yo? Jarene Rohmat koncoku, ancen penak arek jaman saiki, ora usah sinau. Mung pinter HP-an tok. Oh wala. Ancene mung Rohmat kuwi ra genah. Jaman saiki mung bener kudu sinau, kudu sabar. Yo kudu pinter pisan yo. Pinter golek sangu maksudnya. Aduh, jian banyol tenan kok. Kayak nonton acara stand up komedi. Untung ae awak dhewe ra ngono jian. Terima kasih Rohmat kuwi, aku rumangsa gemati. Lah, aku umur rumangsa arek jaman saiki yang mergo mung lah kok isine dolanan HP tok. Duh alah. Lah iya, urip pisan kok digawe susah. Sik yo, rungokno. Aku nembangi lho, rungokno yo. Batilakoni era kuat ditinggal. Sik keliru. Sik keliru nada rek sik yo. Tak baleni. Wadilakoni lera kuat yo dumpakno tosa. Tapi delok nasibe Rohmat ngono iku, aku dadi tambah semangat makarya. Cekno iso generasi muda Indonesia bisa teknologi wong literasi sing becik. Alhamdulillah keturutan aku lho saiki wis kuat duwe omah mewah mepet sawah. Wis ngakak tok jian. Wesel weteng kuwi iki lho. Dulur, intine kawula mau ngelingno apa wae kita kudu tansah mung maos maca lan cermat saengga kita bisa saged dados pemuda pamudi sing makarya. Iya ta iya. Oh iya lah. Para sedaya sedana segara kap semanten atur kawula. Lek ana sumur tinggali pisan, olehlah melu bareng. Lek ana umur dawan, rakatene petuk-petukan. Matur nuwun. Wassalamualaikum.